Warahmatullahi wabarakatuh. Untuk teman-teman sahabat dimanapun berada, jangan lupa kita dukung bersama-sama channel Kusuma Kajen. Semoga channel YouTube Kusuma Kajen semakin berkembang, semakin maju, semakin jaya. Jangan lupa subscribe, comment, and share di channel Kusuma Kajen. Insya Allah berkah. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin imamil muttaqin sayyidil ghurri muhajjalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin attahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وقال النبي صلى الله عليه وسلم أولى الناس في يوم القيامة أكثرهم علي صلاة. اللهم wa qala aidan man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah. Allahumma ya rabbal. Amma ba'd, hadratal muhtaram al mukarram bar alim bar kiai alladzina hum barasatul anbiya wonten ning ranting kelurahan Jurang kecamatan Temanggung kabupaten Temanggung. Godong bawang, godong elayu, kelurahan Jurang, I love you. Alhamdulillah. Arsanipun Romo Kyai Haji Izzuddin, arsanipun Romo Kyai Haji Nuril Huda lan sedaya para alim, para kiai ingkang tansah kula ta'zimi, para kiai masyayikh murabbi ruhina muallim. Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser rekan-rekanita Ibnu IPPNU wontening Kelurahan Ranting Kelurahan Jurang MWCNU Nopo PACNU Kecamatan Temanggung PCNU Temanggung umumipun ingkang tansah kula hormati.
pejabat pemerintah setempat yang terhormat ingkang ngemban amanah dari rakyat menuju masyarakat yang manfaat maslahat dan martabat menjadikan Kelurahan Temanggung agar selamat dunia dan akhirat. Allahumma. Kelurahan Jurang Kecamatan Temanggung Kabupaten Temanggung mugo-mugo barokah. Allahumma. Ingkang petani tembako, petani kopi, petani nopo mawon mugi-mugi tansah ingkang ijo royo-royo panene kathah. Ingkang pedagang dagangane laris batine kathah. Ingkang pejabat pangkat derajate munggah. Ingkang tukang tambal ban. Mugo-mugo akeh ban bocor. Moga-moga nggih sing laris sing berkah. Allahumma ya Robbal. Monggo Pak Bu sareng-sareng kula dherekaken menekung bojo ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala bersama Bapak Lurah Bapak Budi Darmawan. Sareng-sareng bikaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awlan nas bi yaumil qiyamah aksaruhum alayya salatan, agar kita masyarakat Kelurahan Jurang Kecamatan Temanggung mendapatkan syafaat kanjeng Nabi. Ora liya tidak lain tidak bukan adalah senang maca salawat. Allahumma. Senang apa senang? Bunga apa bunga? Senang maca sholawat. Karena syarate masyarakat Kelurahan Jurang mendapatkan syafaate kanjeng Nabi. Apa tanda-tanda orang yang bisa mendapatkan syafaate kanjeng Nabi? Aksaruhum alayya sholatan, memperbanyak maca memperbanyak maca Walaupun roto-roto masyarakat Kelurahan Jurang ingkeng seneng maca sholawat, biasane sholawat sing iso nggong lunasi utang. Pilih-pilih, aku tak maca sholawat, tapi kira-kira sing kena nggong lunasi utang. Nek orang nggong lunasi utang ya babar blas. Gino nggih. Tapi ndak masalah, wong nyatane lunas utang-utange lunas yo sunae kanjeng Nabi wa qodo utaini, sunah Nabi yang terburu-buru diantaranya enggal-enggal nglunasi utang, baik utang omong, utang duit, utang beras, utawane utang apa saja. Cara ilmune wong Jawa, wong utang kudu nyaur, wong ngilih kudu mbalekaken, utange bondo saur rebondo, utangi beras, utangi tembung saure kasunyatan kenyataan. Wala takulanna li syai'in inni fa'ilun dhalika ghadda illa ayyasha Allah. Kulon jenengan dadi masyarakat Jurang ojo gampang kegagan duwe janji conja janji conja janji conja janji abot. Quran saja ngelingakan illa ayyasha Allah, kecuali dengan mengatakan insya. Wong sing duwe dinang esuk adalah Gusti. Monggo ben berkah masyarakat Kelurahan Jurang tak ambil dari kitab Turatul Fawaid karangan Bunyai Haja Umi Sa'adah ben masyarakat Kelurahan Jurang kesasaban barokai Allah safangate kanjeng Nabi lan karomah karomai wali walini Allah wabil akhlas jeng Sunan Kalijogo. Allahumma ya Rabbal. Allahumma sholli Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli
alaihi wasallim. Maca solawat pancen yakin ora yakin, asal kersa membaca solawat ditambah karo Gusti Allah diaturaken kalian Kanjeng. Cuma kula ngesaki beberapa hal, ngantongi beberapa hal sing gagayutane hubungane karo solawat sesuai dengan pertanyaan ibu-ibu. Ana ibu-ibu bertanya, Mas Solin. Iya. Nyong arep takon. Iya, takon apa?
Sing pertama kula nek salat, bubar salat, karo balikmu maka rasa lawatan karo salaman karo bunyai bapak-bapak salaman karo mbah yai. Daripada lambene mendel mawon, daripada tutuke meneng bae, berarti ayo pada selawatan. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah pertanyaannya wasalam apa wasalim? Sebelah kene wasalam, sebelah mriki wasalim, sing bener sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa wasalim? Wasalim apa wasalam? Wasalam, wasalam apa wasalim? Ora kompak. Wasalam karo wasalim semuanya betul, tinggal pemakaiannya karepe kamare sing bener sesuai kamare. Soale nek salah kamar bahaya. Salah kamar bahaya. Wasalam dipakai, wasalim juga dipakai, tergantung kalimat depan bagaimana kalimate kepriwe. Kapan kita pakai wasalam? Apabila depannya sholat, maka buntute wasalam. Kalau depannya sholi, belakangnya wasalim. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa wasalam depannya sholat? Terus kapan kita pakai wasalim? Nek depannya kalimat sholli. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wa. Faham? Nomor dua, ketika kula mengatakan sallu ala Nabi Muhammad, ternyata di antara kita masih banyak menjawab dengan pedenya mengatakan sallu alaihi, sallu alaihi, sallu ala Nabi Muhammad, sallu alaihi, sallu ala Nabi Muhammad, sallu alaihi. Kalau kula mengatakan sallu ala Nabi Muhammad, kok jawabannya sallu alaih, itu tidak ada solawatnya, yang ada di perintah malah balik perintah. Kongkon balik kongkon, dikon malah akon. Iye. Di perintah kok yom balik perintah. Sallu ala Nabi Muhammad itu kalimat perintah, bersolawatlah kepada Nabi Muhammad. Apabila jawabannya sallu alaih, artinya apa? Berarti bersolawatlah kepadanya, solawat maring Kanjeng Nabi, solawatan dewe. Berarti nek sallu ala Nabi Muhammad jawabannya sallu alaih, ya betul, tapi tidak ada solawatnya, yang ada di kongkon malah akon, di perintah malah balik perintah. Hasilnya adalah saut-sautan, tidak ada solawatnya. Lha kudune kepriwe? Kudune kula merintah solawat, jenengan sing maca solawat sallu ala Nabi Muhammad. Sing nomor tiga, ketika kunut wa sallallahu ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sabi wa baraka. Kadang kita sok mengatakan wasalim, apakah benar-benar? Cuma lebih benarnya lagi adalah dari awal wa sallallahu ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasalam. Kenapa wasalam? Depannya sholat wa sholat. Sallallahu ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasalam. Lanik wa barik wasalim, tapi wa baraka wasalam. Semuanya betul, tapi barokah ngaji tadi tambah betul. Allahumma niki barokah maca so, barokah membaca so. Alhamdulillah. Soale nek maca selawat masyarakat kelurahan Jurang, jenengan yakin ora yakin, mantep ora mantep, duwe wudu utawa nek ora duwe wudu, beda karo ibadah mahdoh yang lain.
salat umpamane. Salat dilaksanakan dengan terburu-buru atau wudune ora sempurna atau ora duwe wudu, maka ora sah salate. Wudune bener, kalimate bener, tapi terburu-buru, sehingga terburu-buru itu mengubah atau merusak di dalam rukun salat, bisa jadi salate juga rusak, salate juga batal. Contoh, wis meh rampung salat, wis meh rampung salat, tapi jenengan di jak kancane kepengin jalan-jalan numpak odong-odong mangkat, ayo cepet yo cepet, jenengan lagi meh salat meh rampung tapi jenengan terburu-buru, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, kalimatnya apa? Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Niku nek cara kitab kifayatul akhyar jenengan bisa jadi salate batal. Kudune bagaimana? Mbok yo sing tegas, assalamualaikum warahmatullahi. Karena salam pertama hukumnya wajib, ewadene salam kedua hukume sunnah. Rukun sholat termasuk di dalamnya adalah salam pertama ketika akhir sholat. Gino bonggi. Tapi nek perkara sholawat yakin ora yakin, duwe wudu ora duwe wudu, mantep ora mantep, asal kersa maca sholawat ditambah karo Allah, barokai maca sholawat adalah disenengi karo Kanjeng Nabi. Waman ahabani lan sapa bae sing disenengi karo Kanjeng Nabi, kana ma'i fil jannah, besok karo Kanjeng Nabi bareng-bareng teng suwargane Gusti. Bahagia apa bahagia, seneng apa seneng, bombong apa bombong, bunga apa bunga, alhamdulillah. Tapi ternyata kebahagiaan yang sejati nang alam dunia tumugi akhirat, kriterianya ada 4 perkara. Sugiye pol, gantenge pol, ayune pol, putihe pol, pipine menul-menul pol, pipine gemoy pol, awake lemu. Semuanya pol-polan, ayune pol, manise pol, cantike pol, glowinge pol, putihe pol, masya Allah cantike luar biasa. Tapi semua itu nuwun sewu bukan bagian dari kriteria bahagia. Mergane bahagia sejati letake bukan berapa harta kita, ndak, tapi 4 perkara yang menjadikan sebab bahagia sejati sing dunya akhirat. Apa baik? Tulis arbaun min sa'adatil mar'i, ada 4 bahagiaan hakiki sing digawa tekan tumugi akhirat. Nomor 1 adalah antakuna zaujatuhu sholihatan. Nomor 1 kon pada nang kelurahan jurang, kon pada duwe bot. Apa kok keprak-keprok antakuna zaujatuhu sholihatan, ayune kayang apa, gagai kayang apa, hibate kayang apa, rawa rontek sekalian ngilmune, lembu sekilan kayang apa ngilmune. Lah aja ngaku-ngaku bahagia, karena resep bahagia ada 4. Nomor 1 adalah antakuna zaujatuhu sholihatan, kon pada nang kelurahan jurang duwe garwo. Garwo siapa? Sigaraning nyawa, garwo sing sholihah. Mencintai wanita syarate mung siji, mawaddah, saling cinta karena Gusti Allah. Tapi ning anggone mahabbah ora dadi, ora apa? Ora dadi. Karena kalau mahabbah berarti kriterianya 3. 1 wicitra, 2 wiyana, 3 widunya. Wicitra, wiyana, widunya.
niki mahabbah. Satu wicitra cinta karena rai, karena wajah. Sedangkan wajah anak umure berarti cintanya juga ono umure. Umur 15 tahun ketinggal cantik mulai. Umur 20 tahun, wow, cantik banget. Umur 20 tahun, lumayan. Umur 30 tahun mulai disanggah pakai bedak. Pakai blush on. Wajahnya dilukis, dipolas, dipoles, nganggo idep, ya Allah. Alise kaya kelabang sebenarnya. Duh, urung sing untune dipager. Untune dibendrat. Ben tambah cantik jarene menjaga kecantikan di usia 30 tahun. 40 tahun mulai ambrol. Duh. Umur tidak bisa bohong. Umur 50 tahun mulai nenek jenengan paham memahami ilmu Jawa. Bu, kue ada angka 4 yang beda dari kanca-kancane. Kalau cara bahasa Indonesia diajarkan nang sekolahan 1, 2, 3, 4 sampai 10, 10, 11, 12 sampai 19. Setelah 19 berapa anak-anak? 20, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 10, 20, 30, 40, 50, 60. Bahasa Indonesia serentak semuanya sama. Beda kalau bahasa Jawa nang kelurahan jurang. Setunggal kali tiga sampai songo, songo sedoso. Baru sedoso pinten? Sampai songolas pinten kali doso, bar kali doso pinten bu, selikur asale dari mana. Sedangkan bahasa Indonesianya 20, Jawane 20, niku rong puluh, utawane kali doso, maka bahasa Jawane 21, kudune rong puluh siji, utawane kali doso setunggal, bisane selikur. Berarti bahasa Indonesia ini harusnya satu likur, dua likur, tiga likur, empat likur, lima likur, enam likur, kudune. Tapi kena ngapa 21 sing kudune kali dosa setunggal atau rong puluh siji, tapi datene selikur. Maknanya adalah ini ben tambah ilmu Jawa. Nomor satu umur selikur, dua itu likur, rong likur, telu likur, patang likur, pat likur. Itu nggak patang bulu patang. 24 likur, 24 usia di kelurahan jurang. Anak-anak yang menginjak umur selikur, wayae likur. Seru salah. Likur itu maknanya anak-anak yang nginjak usia lepas SMA, SMK atau yang ingin kuliah selesai usia kan likuran. 21, 22, 23, 24 likur, lingguh ing kursi. Maknanya adalah lingguh ing kursi menempatkan posisi sosialnya. Kae putrane Pak apa dadi apa? Oh dadi polisi, oh dadi tentara, oh dadi dalang, oh dadi bupati, oh dadi pengusaha, oh dadi kontraktor, oh dadi pemborong, oh dadi penjahat. Ya Allah. Loh, ini posisi likur lingguh ing kursi. Ana sing dadi bupati mematangkan lungguh perkara sosialnya dan perkara ekonominya. Nanti di usia 25 kudu ini kan limang likur. Tapi kenapa tadi selawe? Asalnya dari mana? Oh, selawe sesuai Kanjeng Nabi usia 25 dikatakan selawe, maknane adalah seneng lanang kelawan wedon. Jeng Nabi menikah di usia 25 selawe. Seprapateng abad selawe. Sing nomor tiga yang beda dari kancane adalah umur 50 kudune kan limang doso. Tapi kenang apa tadine 50 asalnya dari mana? Ibu-ibu, bapak-bapak
yang jenengan usianya sudah memasuki 50-an tahun, jenengan kudu sadar perkara seket. Seket niku napa? Seneng keton-ketonan. Katon-katonan napa? Siji katon-katonan awak. Jaman enom kaya Raden Gatot, otot kawat balung wesi driji gunting sikut petel, rambute petilan leneng, alise kawat bendrat, kulite tembaga uyuwe solar. Kaya Raden Gatot, entute wae LPG. Ya Raden Gatot, kaca jaman muda, playon karo jaran, mlayu nang alas karo macan karo sardulo macan wani, begitu rada sepuh umur 60 ke atas mulai keton-ketonan awak. Jaman masih muda watu dicokot watune pecah, saiki bareng tuwa nggo nyokot apem untune copot. Oh iya ya labu tuwa, oh iya ya labu loyo, oh iya ya labu ora ora kaya jaman enom. Seneng keton-ketonan awak. Nomor 2, seneng keton-ketonan anak. Kalau saya nun sewu masih egois, weruh panganan opo-opo pangan dewek, weruh panganan ala sikap, weruh ana semangka sikap, weruh ana bakso sikap. Beda dengan ibu yang sudah punya anak putu bahkan buyut, kemanapun kelingan sing ning omah weruh ana panganan, putuku seneng roti, weruh ana semangka, putuku seneng semangka. Mulo jenengan aja kaget nek ibu-ibu pang mangkat ngaji nggawa tas kresek gede-gede, mergo kelingan anak putu. Sing nomor 4 adalah umur sewidak, suwe-suwe bakale tindak. Mulane mbah buyut yang usia 60 ke atas biasane wis duwe buyut. Kenapa titelnya buyut? 60 sewidak, suwe-suwe bakale tindak. Nyang lowangan ciut 1x2 meter menikah diarani buyut, siap-siap mlebu lawang ciut. Lho, niki anggitane Sunan Derajat, sawise mlebu lawang ciut takoni malaikat, man robbuka, man robbuka. Nang jurang biasane seneng tahlilan, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Senenge dalilan, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Manusia akan dimatikan, diwafatkan sesuai dengan kebiasaannya. Allahu Allah, takoni man robbuka, jawabannya dengan enak karena kebiasaan tahlilan, la ilaha illallah, la ilaha illallah, man robbuka, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Kan begitu, karena senangnya tahlilan. Man nabiyuka, jawaban ya Rasulullah, salamun alaik. Karena kebiasaannya senang sholat. Gini apa enggak? Beda cerita, besok mati lebu lawang ciut, ora tau caket karo ulama, ora tau mangkat ngaji, ora tau sholawatan, atau saka para guru-guru ngaji, atau ke Quran, takoni malaikat. Man robbuka, ha? Plonga-plongo, man robbuka, man robbuka, langsung mlebu lawang ciut. Sawise mlebu langsut langsung di nopo canggah oleh malaikat, dadi wareng wedi, dadi wareng delok akhirat, wedi jago sing wedian arane jago wareng. Langsung digantung kaya siwur, duduke mendel madil kaya tarangan bodoh, lajur mumur kaya gedebok bosok. Mulane pangkate menungso ning kelurahan jurang, anak bapak simbah buyut canggah wareng, udek-udek gantung siwur, tarangan bodoh gedebok bosok. Niku anggitane Jeng Sunan Derajat, alhamdulillah luar
Nomor satu adalah antakuna zaujatuhu solihatan. Bahagia sing sejati apabila nang keluran jurang duwe bojo engkang soleh tumrape ibu tumrape bapak engkang soleha. Termasuk anak kata-kata istri yang baik apabila di luar macak soleha, nek nang dalem karo bapak macak solehok. Macak apa? Solehot. Alhamdulillah. Mulane nek cara ilmu Jawa menjadikan keluarga sakinah mawaddah warahmah kan supaya ndonga sakinah mawaddah. Mawaddah bukan mahabbah. Nek mahabbah satu wicitra wajah. Nomor dua wi dunya harta benda cinta karena benda nuwun sewu dunya cakra manggilingan rezeki bisa mati dunya bisa lunga pangkat derajat bisa minggat. Ada uang abang sayang enggak ada uang cemplung nang blumba. Sing nomor tiga wiyana karena derajat pangkat bupati anak kala nih ganti wong nyata nih hari ini ada yang namanya nopo Pak Bupati sudah purna tugas tinggal PJ Bupati Temanggung Cilacap juga PJ Pemalang juga PJ Bupati anak kalane ganti Gubernur anak kalane mundur Presiden anak kalane leren mulane DPR anak kalane lengser derajat pangkat anak umure wicitra widunya wiyana tapi katresnan untuk pengantin adalah doanya mawaddah saling cinta karena Gusti Allah. Doa yang dilafalkan nomor dua doa yang diwujudkan apa nama sulin anak napa niku ibu nek jenengan duwe anak wadon niki nek cara ilmu Jawa jenengan nek duwe anak wadon nampa pengantin kagung di depan taruh atau tenda hajatan atau teratak hajatan niku biasa nenek nampa pengantin kagung nampa besan pengantin kagung biasa nek ngarepe ana wit gedang karo tebu itu mboten ngempani setan mergane setan saiki wis ora doyan gedang kembang doyane duwit doyane apa? Skincare karo duit, bedak karo duit, pulsa terutama setan gepeng HP. Lu, HP ngrumatine karo duit, pulsa, duit kuota, duit apa-apa, duit mulane setan saiki ora doyan gedang kembang doyane wit gedang tebu itu doa kita karena doa ada dua doa ono sing dilafalkan doa ono sing ditafaulkan yaitu diwujudkan dengan benda ekspresi hati kita cuma disimbolkan dengan benda wit gedang karo tebu maknanya apa? Maknanya adalah ketika pengantin kakung datang kita sing duwe anak wedok nampa pengantin kakung wit gedang karo tebu bu jarene ibu mertuane sing lanang wong tuane sing wedo mengatakan wit gedang karo tebu mantuku tak geget-geget tak gadang-gadang atiku wis mantep ayo ge endang mlebu wit gedang karo cuma masyarakat keluaran jurang wong nyatane kata sayuran durung marem lak gedeboge urung diparingi hiasan hiasane napa masulin hiasannya adalah wortel ben keton kuning-kuning oren gimana gitu kan diparingi wortel ana ijone ana kuning ana oren paringi wortel wortel manane napa wit gedang tebu tambahi wortel mantuku tak geget-geget tak gadang-gadang aku wis mantep ayo ge endang mlebu wortel sawise awor do untel-untel lho mangkirin, jangan salah persepsi mangkirin wit gedang tebu wortel sawise awer ndang untel-untel maknane sawise do kumpul nyawiji dadi siji wis ora ana bedane antarane mertua karo wong tua wis ora ana prabedane antarane mantu karo anak jenenge wae nikah NIKAH NUMU YANUKU
nuku ya numu, dueku ya duemu, duemu ya dueku, enumu ya nuku, nuku ya numu, ibumu ya ibuku, ibuku ya ibumu, kakolormu karepku ya karepmu, karepmu ya karepku, nika a anakku ya anakmu, anakmu ya anakku, he hasilku ya hasilmu, hasilmu ya hasilku, iku rak mbiyen lek saiki, hasilku ya hasilku, hasilmu ya hasilku. Jenenge wae suami, S-U-A-M-I. Suami maknane apa? Babak-babak. S-U-A-M-I, semua uang adalah milik. Ketok ceria banget ya. Loh, kan begitu. Orang iso beda-beda no eling zaman yang ngucap janji kobil tu nikah watazwija bil maril madkur halan mulane cara lagune cara temanggung ono lagune nopo lagune jeneng kula kowe ojo lali marang aku iki yoni mas nalekane nandang susah sapa sing ngancani sapa sing ngancani desa mono aku tetap tresno lan tetap setia yo Maryati yeah. Burung nate kawe gelo lan kawe kuciwo ning saiki bareng mukti kowe konjur malang lali marang aku side side kowe nesu terus ngajak patu jengono jengono apa kowe pancen rakelingan jamane dembien yoni mas kowe janji bungan susah podo dilakoni nggih nika numu ya nuku nuku ya numu ibuku ya ibumu ibumu ya ibuku kakatok apa mikir karepku ya karepku a anakku ya anakmu anakmu ya anakku he hasilmu ya hasilku hasilku ya yes. Monggola nggih nomor satu adalah mawaddah doa doa pada pengantin menjadi keluarga sing sakinah mawaddah rahmah enggal-enggal punya golek kencana kang iso tata jalmo wujude dzuriyah keturunan ingkang saleh salehah Allahumma sing nomor dua kuncine syarate bahagia di dalam rumah tangga sawise duwe bojo sing salehah suami sing saleh nomor dua sawise pabrike bagus produke kudu bagus wa auladuhu abroron kon badan duwe anak sing abror abror kue apa
abrur kue adalah bagus. Mulane ana wayang jenenge Raden Baror Tasaunan. Baror bagus tak apane saunan atine. Baror Tasaunan, Baror Tasaunan, cara ilate kula wong Jawa wong duwene ana cara kada tasawala padha jaya nyamaga pathanga. Baror Tasaunan, Baror Tasaunan, kepenake ya Raden Bratasena. Piyayine gedhe dhuwur gagah wibawa persis kula. Lho, umpama kula nyandangan wayang wong niku kula persis. Nolo garing. Iya Bratasena, iya Gajah Sena, iya Jagal Wilawana, buta gedhene sasi gare jagat, ngaku sadurunge mati tanpa aran sapa denowo. Lah dalah. Angel lho. Nah, Bratasena. Anak ingkang saleh-salihah ciri-cirinya ada. Jenengan mang perhatikan, mang titeni mawon. Anak saleh-salihah boleh dikatakan saleh-salihah apabila hubungan dengan empat perkara apik. Pintere Qur'ane apik kok kaya ngapa, hebat seneng adana kaya ngapa, sembayange mantep subuh limang rokangat. Paribasan. Aja diarani anak sing saleh-salihah apabila hubungan dengan empat perkara ora bagus. Empat perkara sebagai tolok ukur kesaenan bocah. Nomor satu, hubungannya apik karo pangeran, karo Gusti Allah, dengan menjalankan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nomor dua, hubungan karo wong tuane dhewe, terutama karo ibune dhewe. Mulane kula seneng kalau masyarakat kelurahan Jurang do seneng ziarah kubur. Kula yo seneng ziarah kubur, ibu seneng ziarah kubur, mriko-mriko nggih bu nggih. Ziarah Sunan Kalijaga, ziarah Sunan Kudus, ziarah Sunan Muria, ziarah Sunan Klaten Bayat nggih. Alhamdulillah, ziarah mriko Mbah Mangli, ziarah mriko Mbah Dalhar, ziarah mriko Mbah Hamid Kajo, kacoran alhamdulillah. Tapi kula matur jenengan dari awal niate jare ning ngala barokah ziarah tebih mriko-mriko di utang-utang ana apa diparingi wujude pokoke diusahani utang-utang dilakoni perlu ni iso mangkat ziarah wali songo. Tapi jenengan aja arpar barokah Sunan Kalijaga apabila mung sibuk ziarah mriko-mriko tebih mriko-mriko dilakoni diparani dipurugi tapi kuburane wong tuane dhewe ora tau diziarahi. Nggih napa nggih? Mana bukti waladin salihin yad'ula? Mana bukti birrul walidain? Nggih, kalau tepi-tepi dilakoni nek tepi-tepi dilakoni diplalai jauh-jauh ke sana tapi kuburane wong tene dhewe ora tau ditongane, ora tau diambah, ora tau dipeduli suket, ora tau dirumati, berarti padha wae nglakoni barang sunnah tapi nglalekno barang wajib. Nggih, Bu. Mulane nomor 2 hubungane apik karo wong tuane dhewe terutama karo ibune dhewe. Nomor 3 anak saleh-salihah hubungane apik karo wujude teman sebaya batir dolan. Nomor 4 karo bocah cilik-cilik. Mulane syiire para ulama sing menjadikan ngalamate anak soleh solihah nomor siji sawise mukmin anuting syariat lisane apik wong tuane dimulyakno. Nomor telu nopo? Kaping telu asik ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur kok gawe becik kambing telu uga marang sedulur kok gawe becik kambing papat ngamal anut ing elamune
dadi tanggung ngejawab orang ngawurane kabeh babak ngamalano tingil mundi dadi tanggung jawab orang ngawurane. Allahumma sholli ala Muhammad. Ing kutha ya Rasulullah, Allahumma sholli ala Muhammad. Kaping telu asik uga marang sedulur kegawe kaping telu sedulur gawe becik kaping papat ngamal anut ing lemune taroreng tarorareng dadi tanggung kaping papat ngamal anut ingelmune dadi tanggung jawab ora mulane belajar nada Bu. Tarore nare nare dang dong dong ding. Dulu waktu aku lah. Lah nek larasa selendro piro Mas selendro? Contoh, belajar nada ono bayati. Quran kan ngoten ono bayati ono ros. Sang saya dalu rasa biar lintang gumedhap. Nggih. Mbah Kakung. Eto sunyo mati ora trirum kang gantar ning puspita. Saya lagi karengan ning pocane ra o o sang dwijor ambreng suara ning matu prontok manung som sarini manung som sarini ngembang alamate do kan masuk selendro anong soleku papat masuk selendro soale ana bayati ana ros glacor gamelan ana pelok ana selendro ndak masalah siji hubungane apik karo Gusti iyyaka na'budu wa iyyaka nas tapi jangan lupa mengamalkan dua ini patokane adalah ihdinash shiratal golei dalan sing lempeng dalane sapa ya iku dalane siratal ladzina an'amta alaihim yaitu jalannya orang-orang yang telah Allah beri nikmat berarti kita ngikut di jurang ngikut dalane para kiai yang ilmu sanadnya kiai sampai kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi ono pangandikan laula murabbi lama arafna rabbi laula ulama lama arafnal anbiya nek nang kelurahan jurang orang nana para murabbi yang mendidik agama kepada kita lama arafna rabbi kulo jenengan ora bakal kenal karo Gusti laula ulama kalau tidak ada ulama nang kelurahan jurang kecamatan Temanggung lama arafnal anbiya kulo jenengan ora bakal kenal karo Kanjeng
bisa ning ngerti Kanjeng Nabi, ngerti carane salat gara-gara sapa? Gara-gara sahabat. Sahabat diparingi ngerti oleh Kanjeng Nabi. Jeng Nabi, tulunglah kula diwarai salat. Ya, lungguh ning mburi tirunan apa sing aku lakoni? Nggih. Sallu kama ra'aitumuni usolli, salatlah kalian seperti kalian melihat aku salat. Jeng Nabi marai sahabat supaya salat, sahabat marai tabi'in, tabi'in marai tabi'in, tabi'in sampai ke bawah, sampai kepada para ulama wonten Temanggung, sampai kepada kiai wonten ning kelurahan Jurang. Bisa ngerti agama gara-gara para kiai, maka kita mengamalkan siratal ladzina an'amta 'alaihim, yang kita ikuti di Temanggung adalah dalane para kiai, dalane para ulama, wabil akhos kang dindere jam'iyah Nahdlatul Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Bu, apabila anak-anak jenengan kepengin punya gelar S1, berarti kudu sekolah 4 tahun minimal. Pengen S1 ya kudus lakoni sarjana, sarjana ya lakoni S1, kepengen magister ya S2, kepengen dokter ya S3, penemuan ya gelar emang kayak profesor, asal purun tur ono biaya. Tapi gelar Hadratus Syekh tidak semua dokter mampu, tidak semua profesor mampu. Gelar Hadratus Syekh syaratnya ada. Misale Mas Ulin, anak saya nyong kepengin anake kula duwe gelar al-alim, al-alama, asy-syekh, hadratus syekh. Oke. Syarat berlaku. Apabila putra-putrane jenengan kepengin duwe gelar asy-syekh, al-alim, al-alama, bahkan hadratus syekh, syarat dan ketentuan berlaku. Syaratnya apa Mas Ulin? Syarat 1. Kepengin duwe gelar al-alim, minimal kudu apal seprapat Quran. Nomor 2 al-alamah, minimal kudu apal 30 juz Al-Quran di luar kepala. Sing nomor 3 gelar asy-syekh, minimal kudu ngelotok perkara 2 kitab rujukan induk hadis yang namanya Sahih Bukhari Muslim. Tapi negelare Hadratus Syekh minimal mensyaratkan kudu di luar kepala ngelotok perkara ilmu 6 kerujukan induk hadis yang namanya Sahih Bukhari Muslim, Sunan Tirmidzi, Sunan Abu Dawud, Sunan Nasa'i, Sunan Ibnu Majah. Mbah Hadrat terus saya Hasyim Asy'ari, Mbah Hasyim Asy'ari gelar Hadratus Syekh. Waktu itu yang punya gelar Hadratus Syekh cuma 2. Yang pertama Mbah Hasyim Asy'ari, nomor 2 ulama perempuan wong wedok dari Palembang namanya Hadratus Syekhah Fatimah Al-Falimbani. Al-Falimbani menunjukkan kota lahirnya yaitu Palembang. Al-Bantani berarti Banten. Al-Jawi berarti Jawa. Al-Jurangi berarti saking Alhamdulillah. Niku Al-Minangkabawi berarti dari suku Minangkabau. Ginopeng ibu Alhamdulillah. Duh, kan begitu syaratnya dan ketentuan berlaku. Bapak bertanya, Mas, napa? Kenapa Fatihah mengatakan siratal ladzina an'amta 'alaihim, ngikuti wong-wong sing sebelum kita? Kenapa? Karena kalau kita ikut dalane Allah, kalimatnya adalah sirotoka, jalannya engkau ya Allah, kita sing ora mampu. Allah mboten dahar, nggih. Kita karepe mongan mangan, apalagi wong NU dela mangan, tanggane rabi mangan, tanggane sunat mangan, tanggane bangun rumah mangan, tanggane tumbas motor mangan, tanggane tumbas mobil mangan, tanggane pegatan mangan. Wong Jawa, wong NU, apa-apa mangan, tapi itu makanan barokah. Satu-satunya makanan yang barokah didoakan orang banyak adalah sego berkat, sego kendurenan, sego selamatan. Mereka ini, itu makanan didoakan oleh kiai ini, diamini tiang kada, diwacakno Quran, wacakno sholawat, alhamdulillah.
Allah mboten dahar kita karepe mongan mangan. Allah mboten ngunjuk kita karepe nginum. Allah mboten beranak dan tidak diperanakan kita karepe dolo-dolo gaweni. Allah mboten garwa lah kita karepe duwe bojo wong nyatane tanah kahuatana saluk menikahlah dan punya anak lah kon badan duwe bojo berkue kon don duwe anak urutane dari Kanjeng Nabi cetok tanah kahu watana salu mboten tanah salu watana kemboten tapi tanah kahu watana salu menikahlah dan punya anaklah cak coro wong gemien garwo putro garwo dulu nembe peputro lak saiki lagi ngetren anak bojo mergo gawe anak dulu nembe. Aku dadi kelingan niku Pak Lurah. Napa? Dicedhaki kali tiyang mesulin. Napa? Napa, Pak? Alhamdulillah kula panggih kali njenengan. Nggih kepripun sih, Pak? Kula nyuwun dongane panjenengan. Lho kepripun? Soale dongane njenengan niku landhep. Maksude napa maksude? Landhep kepripun maksude? Kaya niki Mas Ulin, 4 bulan kepungkur nggih. Kan njenengan ngaji teng desa Nikula. Nggih pun dhisik niki. Oh nggih leres 4 bulan yang lalu acarane walimatul arus pernikahan. Doane Mas Ulin kepada pangkatnya nopo setitik Pak pinten cuma 4 nopo mawon sakinah mawaddah rahmah ndang cepet meteng cuma 4 sakinah mawaddah rahmah enggal punya keturunan cuma 4 alhamdulillah Mas Ulin 4 bulan niku pengantene nikahan jenengan ditongani pengantene bendang cepet hamil alhamdulillah 4 bulan berlalu saiki pengantene wis lahiran. Oh berarti pengantin model kreditan, pengantin model tabungan, pengantin model cicilan. Mula sawi sing ngerti sirata kambuten tapi siratal ladzina an'amta alaihim. Ora ilmu itu ada 2. 1 ilmu yang namanya ilmu dirasah, nomor 2 ilmu wirasah. Bali ini 1 ilmu, nomor 2 ilmul ad-dirasah al-wirasah. Bedanya apa? Ilmu dirasah itu ilmunya saya, ilmunya Pak Budi Darmawan, ilmunya kita-kita orang, kita-kita semua, ilmunya kabeh masyarakat jurang. Ini namanya ilmu dirasah. Anane duwe mergane gelem golek, anane gedhe mergo saka cilik, anane mulya mergo saka rekoso, anane kumpul mergo gemi ngati-ati ditongani diusahani. Anane duwe ilmu mergane do seneng tolabul. Allahumma nomor 2 ilmul wirasah. Jenenge wirasah warisan. Orang-orang ulama besar yang mendapatkan ilmul wirasah, beliau mendapatkan ilmul wirasah tapi tidak lepas dari napa? Dari ilmu dirasah. Orang-orang yang terkenal ilmu tasawufnya, 1 ada yang namanya Imam Ghazali tapi beliau ngaji kepada Imam Haromain. Imam Syafi'i ngaji kepada Imam Malik. Orang-orang yang mendapatkan keistimewaan ilmu wirasah tidak lepas dari yang ilmu dirasah. Derajat kita di ilmu dirasah, anane kepengin mulia kudu gelem rekasa, anane kepengin pinter do gelem golet ilmu, anane gede mergo saka cilik, anane kumpul mergo gemi ngati-ati. Alhamdulillah. Luar ciri-ciri anak soleh, siji hubungane apik karo Allah, karo wong tua, ibu terutama, karo teman sebaya kanca pergaulan, nomor 4 karo bocah cilik-cilik. Sing 4 perkara awal tadi, bahagia sing sejati, 1 antakuna zaujatuhu salihatan, duwe apa bu? Sing apa? Atawa suami sing? Nomor 2 auladuhu wa auladuhu abroron, duwe apa? Anak soleh soleha. Sing nomor 3 wa ayyakuna khulatouhu ma'asolihin,
perkumpulane, kembulane, teman bermaine, karo wong-wong sing saleh saleha. Mergane wong kuwe gumantung apalan sapa kumpulane. Nggih. Sing nomor papat adalah wa ayyakuna rizquhu fi baladihi. Nek iso kondo golet rezeki ning negarane dhewe, syukur-syukur ning desane dhewe. Maksude adalah rezeki piro-piro, tapi begitu digawa mulih ketemu karo anak bojo, walaupun kesel kerja di sana-sana, pulang ke rumah tetap sing disenengi dicintai adalah keluarga. Awake kesel begitu ndelok bayi digendong, jarene ngono. Wah. Lah iya jarene ngono. Pulang kerja capek, pulang ngantor capek, ketemu bojone ning omah, kadang kala ya bojone sok merengut besengut. Tapi begitu ngerti ana critane bocah, ana guyune bocah, ana tangise bocah, ana dolanane bocah, bayi niku walah. Kenapa bayi imut-imut nyenengake? Mergane bayi urung duwe dosa. Bayi nangis yo kewas, bayi gemuyu yo untune cilik-cilik urung tukul, kadang kala yo Pak Abagus saiki nek bayi umur 70 tahun. Lah, salah bawane jelai. Salah bawane napa? Jelai. Lah bayi kene apa bapak kon dalem keselo kaya ngopo ketemu karo bocah seneng banget mergane bayi niku sipate nyenengaken, wong bayi urung duwe dosa. Nggih. Bayi urung duwe dosa, bayi nangis apik, bayi gemuyu kewes, bayi ngompol. Malah sing diompoli seneng, alhamdulillah ngirimi sayur asem nggih putra. Lho, seneng iku kenang apa? Sirinya adalah wa ayyakuna rizquhu fi baladihi ne iso. Bukan kita melarang-larang yang kerja di luar negeri mboten, tapi ne iso. Atau tang Taiwan nanana, mereka tetap mencari rezeki untuk nyeneng na kelu warga, nyeneng na anak bojo. Ayyakuna rizquhu fi baladihi ne iso golek rezeki nang negarane piyambak, syukur-syukur ning desane piyambak, ayeme ayem nek sering ketemu karo anak bojo. Allahumma nadane bayati, dari awal kita bayati nggih belajar nada bay ya. Allahumma shalli ala Muhammad sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in sallallahu ala nabi sayyidina Muhammad wa ali wa sahbihi ajma'in sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammad wa ali wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala Muhammad. Paling ditonjolkan untuk kita dari Kanjeng Nabi adalah perkara aja merasa diri paling bener. Penyakite wong ahli ibadah adalah nembe rong dina tahajud jam loro wengi, kuwe nek ndelok wong jagongan jam loro wengi, kaya-kaya kula sing merasa apik. Kita sing merasa apik, merasa paling tahajud, merasa paling bener, merasa paling ahli ibadah. Gini mangke, aja gampang gumede, aja gampang merasa diri paling apik, merasa diri paling hebat, wong iku sipate setan. Sipate Kanjeng Nabi sing sepele tapi angel ditiru adalah
dilarani ora tau bales, ditukari ora tau bales, balese malah barang apik-apik, barang bagus-bagus sipate Kanjeng. Suatu ketika Nabi pernah berdakwah, dilempar watu oleh orang-orang Taif, dilempar karo watu gede-gede, dibalang karo watu, bareng dilempar pakai batu, jeng Nabi berdarah-darah, jeng Nabi berlumuran darah, sampai jeng Nabi kemudian ngumpet bersembunyi di balik kebun anggur, jeng Nabi ditawari oleh malaikat. Jeng Nabi, apa malaikat? Kula mboten rido, kula mboten nrima menawi menjenengan dilara-lara karo wong Taif. Kowe ora trima malaikat mboten, kula siap-siap nggawa gunung Sindoro Sumbing. Kula siap-siap nggawa gunung Telomoyo. Kula siap-siap nggawa gunung Wilis, gunung Merapi, Merbabu, gunung Lawu kabeh, gunung sing gedhe ning Banyumas, gunung Slamet. Gedene kaya ngono digawa karo malaikat, sudah siap siaga dibalang kepada wong Taif, malaikat sing balas dendam. Tapi njeng Nabi ngendika napa? Aja. Mengko yen wong kae dibalang gunung, mengko kabeh mati. Lah yen kabeh mati, aku tidak ada harapan ana sing mlebu Islam. Kae ana sing mlebu Islam. Tapi sampun kesangeten kanjeng Nabi, kesangetenlah kebangetenlah malaikat, aku berharap anake kae ana sing mlebu Islam. Umpamane anake mboten, ya muga-muga putune, buyute, canggah, waring udek-udek gantung siwur tarangan bodol ketebok bosok. Mengko-mengkone ana sing mlebu Islam. Jeng Nabi dilara-lara, malah kanjeng Nabi ndonga apik. Apa doa kanjeng Nabi? Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allahumma hdi qaumi ya Allah ridailah mereka fa innahum la ya'lamun. Mereka kaumku fa innahum la ya'lamun. Mereka tidak tahu, maka ngertinilah mereka, ampunilah mereka, ridailah mereka sipate Kanjeng. Begitu juga para ulama, ulama kenang apa ono sing rangkul preman, rangkul begundal begajul begajul niko, mergane ulama memandang siapa saja ora pandang apa suku bangsa apa sipate, asalkan masih umat Kanjeng Nabi dan ada harapan dari umat Kanjeng Nabi, ulama itu adalah al ulama yang duruna ilal ummah bi ainir rahmah. Seorang ulama sejati adalah yang punya ilmu kemudian diterapkan ilmunya dengan memandang siapa saja dengan kacamata kasih sayang. Alhamdulillah. Niki sipate Kanjeng Nabi. Walaupun Quran mengatakan wong dilarani imbal sing larani hukumnya impas-impas, buktine apa? Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mitsluha. Barang elek dibales barang elek, Allah dibales Allah, impas-impas sah-sah. Tapi hasilnya adalah dendam sing berkelanjutan, dendam sing ora rampung-rampung. Wong Jawa ana contone, yaitu ketika tunggul ametung duwe bojo ayu jenenge Kendedes, diboyong direbut dengan paksa, dirudo paripeksa oleh bawahannya sendiri yang namanya Ken Arok. Kendedes digowo mlayu, tunggul ametung dipateni oleh bawahannya sendiri yang namanya Ken Arok. Apakah Ken Arok sudah begitu saja dibebaskan begitu saja? Mboten. Anaknya tunggul ametung yang namanya Anusapati, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, yang namanya Anusapati, siapa bu? Anusapati bin Tunggul Ametung balas dendam membunuh Ken Arok. Apakah selesai begitu saja? Mboten. Anaknya Ken Arok yang namanya Tohjoyo balas dendam membunuh Anusapati. Apakah selesai begitu saja? Mboten. Anaknya Anusapati yang namanya Ronggowuni balas dendam membunuh Tohjoyo. Ronggowuni mateni Tohjoyo, Tohjoyo mateni Anusapati, Anusapati mateni Ken Arok, Ken Arok mateni Tunggul Ametung. Sedangkan ini mbah, ini anak, ini putu, ini bapak, ini anak, berarti ketika dendam berkelanjutan sampai anak putu, naudzubillahi min
wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mitsluha. Impas, tapi balas dendam ora rambung-rambung. Harusnya yang diajarkan Kanjeng Nabi adalah dalil kedua, faman 'afa wa aslaha fa ajruhu 'alallah. Barang siapa memaafkan abot, tambah lagi berbuat baik kepada mereka, saya lewi abot, Gusti Allah nyapakan ganjaran gede. Innahu la yuhibbu dhalimin. Gusti Allah ora demen, Gusti Allah ora seneng wong sing tumindak zalim. Santai saja, orang yang zalim akan dipertemukan dengan orang yang lebih zalim. Orang yang menjahati kita, jahat pada kita, tenang saja, harus balas, akan bertemu dengan orang yang lebih jahat dari orang yang jahat. Tenang saja. Mulane ana kalimat tenggulan surah sing ngarane shalawat azril, ben wong zalim ben sibuk dengan orang yang zalim, kita urusah melu. Allahumma shalli ala dina Muhammad wa ashghil zalimin bi zalimin, bin wong dolim ketemu wong dolim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ghil zalimin bi zalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa asghili zalimin bi zalimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa asghili zalimin bi zalimin wa akhrijna Sallallahu Muhammad. Asline bahasa Jawa sing asli itu bahasane wong kulon, lara, lunga, lenga, lho, sega. Itu bahasa Jawa sing Jawa temenan. Cuma pada zaman Sultan Agung Hanyokrokusumo niku didamel karena beliau seorang santri, beliau cinta dengan huruf hijaiyah. Ono ro, ono bo, ono po, ono ro, to ro, sing o, mulane dadine o, lungo sega. Jane bahasa Jawa sing asli ana caraka data sawala pada jayanya maga batanga. Jenengan nulis apa bae tetep sing asli tulisane lenga, cuma diwacane lenga, sega diwacane sega. Nggih, asli nih bahasa Jawa niku ngene kula, Cilacap, Banyumas, Tegal, Pemalang iku, cuma Temanggung wis kecampuran zaman Sultan Agung digawekno logat. Oh, mulane nang Temanggung ora ana sega. Anane sego, lunga lunga, mergo ketempelan huruf hijaiyah ba pa ra. Nggih, tetep diwacane ana cara kok, iya tetep tulisane hana caraka data sawala pada jayanya maga batanga. Lah dadine o niku menurut guru kula niku critane setelah zaman Sultan Agung Hanyokrokusumo asline tetep a lunga, cuma cara Temanggung lunga, sega sega, sida sida, lawang lowong, kupat kupot, lep lawang ora lowong, jendela jenduling, oh, cendelo
Iya, loh, bedane mung akara, oh, tapi bahasa Jawa yang asli sing a lungat. Mulane tetep nulisnya mboten lunga, tetep lunga, cuma macane lunga. Tetep tulisane sida, tuk diwacane sida, tulisane sega wacane sega karena bahasa Jawa yang asli, yang sing orisinil yaitu kados Banyumasan, kados Cilacapan, areng ngendi kak? Mari ngendi ya? Semari burung meriange madang dingin, ya kan? Sing ana madang dingin aja nganti kencop. Iya makanya niku kan. Nggih, aja nganti kencot ana madang dingin, semadang barek apa urung barek rika. Cara bahasa kul kulon. Lah niki ya. Apa? Cilacap. Cila orang ngapa kok ora kepenak. Alhamdulillah. Monggo Bu kita ndonga saking badal har watu songol sing mantep nggih. Addu'a silahul mukmin, doa adalah senjata gaman orang yang beriman. Allahumma bismillahirrahmanirrahim. Allahumma katra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma katra kitri sugih bebek sugi meri. Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa ngliwek. Allahumma ubat-ubat moga-moga paringi selamat. Allahumma alhamdulillah. Tetap bahasa Jawa sing asli hanaca raka mboten honoco roko. Kenapa dasar mali adalah pasangane ana taling tarung sing menjadikan dadi o sing menjadikan dadi nggih napa nggih lho mulane ana e ana e ana o ana he akhiran he uyah. Nah, kan niku kabeh-kabeh hanaca raka tetep asline Cilacap Banyu Masan. Temanggungan niku berarti Kedhu nggih Pak nggih. Melu wilayah ndereke Kedhu. Wonosobo gemien jenenge nek mboten lepat Lemah Dhuwur. Kutawarjo riyin jenenge Semawung. Purworejo niku namine Purworejo. Kawitaning Rejo Makmur, Purworejo kawitane Rejo nang Purworejo. Lah mangke kula labas teng Purwo dadi Purworejo. Dalu menika nginjangipun kula labas teng Ungaran Semarang. Alhamdulillah. Usaha. Semoga-moga barokah. Sampun tepang kali kula dereng, Bu. Alhamdulillah. Nek bapak-bapak dereng ibu-ibu sampun kenal kali kula. Pak, nepangaken kula saking desa. Kula bocah desa Palurah, kula saking desa Karangrena, Kecamatan Maos, Kabupaten Cilacap. Kula dijenengi Ayu Hasina Ismahu, jeneng ana sing apik kali bapa kula Rama Kiai Darto Wahab, jenenge mboten kathah. U L I N N U H A Uli Ulin Nuha. Orang-orang yang berakal. Allahumma. Lahire 6 bulan 28 hari premi apa? Prematur. Pertalet. Tanggal lahir 27 bulan April tahun 2000. Lahir nang alam dunya umur kula 23 tahun. Alhamdulillah. Apa? Apa? Yo, siap. Alhamdulillah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Kepada pembuat acara kita ndonga sareng nggih, pada pembuat acara untuk memberikan waktunya Mbah Yai mimpin donga, wong niki kathah kekeng warung sama rawuh, kula pasrahkan kali pembuat acara untuk memberikan waktu Mbah Yai keparo kula turi tabarukan kula pribadi kali Mbah Yai wonten ing jurang menika, teman-teman gung menika, wekdal panggenan aturan pembuat acara waktu dan tempat kami persilakan. Monggo aturan bapak panitia ingkang bareng mimpin donga kula nderek. Monggo katur. Boten. Doa seorang jomblo urung landhep. Monggo katur Kyai Haji Izzuddin kersa paring doa.
Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbal hamduka ma yanbaghi li jalali wajhi wa 'azimi sulthanik. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal 'afata ad-dayyibatin wa dunya wal akhirah. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuq wal 'isyan wa min ar-rasyidin. Qurni 'ana ya Allah bima razaqtana wa barik lana fi ma a'taytana wa akhlif 'ala kulli ghaibatin lana minka bi khair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar wa sallallahu ala sayidina Muhammad subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Lepatulah pangapunten, lepatulah dipangapunten, gibung gipak gih. Semoga-moga berkah selamat dunia akhirat, mulia dunia akhirat, beja dunia akhirat. Allahumma turnuwun wallahu fil mawfiq ila khamit tariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-Ibu ingatan sahur hormati, makatan langsung mantan atur pangkat ribuan.